Gelas amber. Mikro servo dengan telepon. Sistemnya. Jadi wingnya ini mati. Color triplet. 3x4. Mungil. Ki atraksine sapa wae, Mas? Waduh. Oh, iya. Lincah ya nek pesawat cilik iki. Atraksi apa wae iso, Bang. Oh, over ya iso. Mabur miring iso ora? Nek pilot 3D biasane iso ya nek ngono kuwi kecil. Oh iya. Bingung sih nyoteng nek gitu. Wes. Yakin yo. Okay.